Kira-kira ke ngerti pora ning jero beras iki ana harta karun sing tersembunyi. Tak dudono ya. Oh. Delok ah. Apa bedhek iki? Lah, harta karune ngene stilane iki, guys. Delok nah, lho. Apa iki bedhek? Ah. Aji-ajine. Lho. Aduk-aduk terus. Oh. Apa iki bedhek? Dene kok dikeki kenekan iki, guys. Nah, iki kan berasnya kan lumayan akeh, guys. Lah iki sakmene iki nek ora tak kei iki mengko diparani bubuk, guys. Mangkane tak kei iki ben ora diparani bubuk lan uler-uler semut sak andahane ngono kae, guys. Nek menawa jenenge wong ikhtiar ya, guys ya. Makane tak pendemi harta karun iki, guys. Apa iki? Nah, iki godhong jeruk. Godhong serai garing. Iki apa iki? Tumbar karunan merica. Iki bawange. Wis pokoke siap kelan ngono lho, guys. Iki wis ana berase, iki bumbune karing golek sing dikelong ngono, guys ya. Cukup ya. Iki kurang godhonge salam, guys. Wis ra apa-apa ana ning ngene ya wis ngene, saya dipetelno neh ya. Petelno neh sik. Ben tersembunyi. Nek tak petelno ngene kan iku, bubuke ora roh ngono lho, guys ya. Aman wis, bubuke gen samar iki. Aman. Nek kepengin melu caraku iki yo monggo anu to, nek gak kepengin nek kira bermanfaat simpeno videone, nek ora bermanfaat yo wis didelok ae gak apa-apa ngono yo, guys yo. Terima kasih.